iya wis pancen dadi nasibku. Lah piye to, Mas? Tak suwun marang sliramu aja dadi rumti ing atimu. Iwa cucut wadahe karang pencak pacet atine bangur asae Mas tine bangur. Lah terus ayo jalan pikir aku dek aja kuwatir. Kowe mau jane kon ngomong sik ngono. Lho piye to? Aku malah ngeluh siraku. Ngeluh piye? Ngeluh piye? Ngeluh. Wedok lanang. Rumangsane wong cakepan kok ora ndelujur iki. Ora ana plus apa min utawa P apa A. Walah Gusti. Titikane dak ana. Ngene iki aku ngerti kok. Sing duwe buku iki kok kenapa ora diwenehi tanda A apa tanda plus apa tanda min. Lah piye Mas? Ngene iki, Dik, iki piye to Mas? Ngene lho. Piye Mas? Ngene lho, Dik. Ngene. Karane iki ngono. Ayo. Ayo. Bang kacang kembang kadarle elae pancen wis dadi nasibe. Ape elone aku wis. Saben-saben dielengi nanging nyatane kok anteng wae. Pulo-pulo wis bajak. Piye to Mas? Iya Dik, iya. Wis pancen dadi nasibku. Tak suwun marang sliramu aja dadi rumti ing atiku. Iwa cucut wadahe karang pencak pacet atine bangur. Aduh Mas tine bangur. Ayo ning pasar kok tuku ciper cok samar yen ra pikir aduh Dik aja kuwatir. Manuk agak kok aku marah pancen sangojo pancen dijarak. Aduh Mas sakit hatiku. Ana kadang mangani roti gendang buta aja digondeli. Aduh Dik aja digondeli. Bang kacang kembang kadarle elae klopak tapi dadi gawe. Yen makan dikarepake ayo enggak aku terno mulih gawe. Aja digondeli. Aja digondeli.